Sardula ngantos dadanira Prabu Puntadewa cinakar dening kukune si macan. Nganti dedel duel. Samono nganti ketingal manahe ketok atine Puntadewa jebul atine ya putih wujude. Mandhek mangu wujuding macan. Kendel denira mrawasa kelawan Prabu Puntadewa. Danguning dangu Ica ki nedhepake wujuding Sardula. Badar jatine wujud Sang Hyang Bathara Darma. Lahing mangarca mana sidam sekaring bawana langgeng titahulun nggir Puntadewa aja kaget ulun ingkang angejawantah. Aduh pukulun sarawuh paduka pukulun ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mawan tuan tumugi konjuka pukulun Sang Hyang Bathara Darma. Iya Puntadewa pangabektinira ulun tampa akarya suka marwatan yasulun. Semanten ugi kula pukulun ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjuka pukulun. Iya Nini Drupadi. Banget panarima ulun dene kita ngaturake pangabekti. Nggih Puntadewa. Wonten timbalan iki ngadhawuh pukulun. Bombong arasan Tias Ulun sakwise jeneng ulun mulat marang Lekasira anggonira darbi adek-adek ingkang jejeg nganti jeneng sira ngrilakake pati uripmu minangka nglironi kelawan wujuding kidang kang denoyak macan. Kawruhana Sardula iki mau sejatine dumadi saka jeneng ulun. Ulun mung kepingin neter kaya ngapa sentosaning budinira. Sakwise jeneng ulun nyumurupi pribadi. Bombonging Tias Ulun tanpa upama kuluk. Dina iki kaya wis winanci kalamunta jeneng kita kudu antuk nugraha. Peparinging Sang Hyang Jagat Girinata ingkang lumantar jeneng ulun. Jeneng ulun kadhawuhan matedhake nugraha. Wujuding pustaka Jamus Kalimasada. Pustaka Jamus Kalimasada mau. Werdine ora ana kang wajib sinembah kajaba mung Gusti ingkang akarya jagat miwah utusane. Karamna ya mung marang panjenengane nggonira manembah kelawan utusane mau. Sira pitaya kanthi jroning atinira tanpa tida-tida
iku ingkang anjalari manungsa bisa ayem tentrem weruh marang sejatining Panembah. Mekaten Kukulun. Iya nggih. Kajaba saka iku ana maneh ingkang nyebutake jimat Jamus Kalimasada. Kuwi tetembungan Jamus Kalimasada. Kali Mahausadha. Tegese jroning pustaka mau ana piwulang usada limang prakara nanging dudu laraning raga nanging laraning rasa. Wong gelo, wong serik, wong drengki, srei, wong jail lan metakil. Kuwi bisa diusadani kanthi Jamus Kali Mahausadha utawa Kali Maha Usada. Mekaten Kukulun. Iya, iku loro-lorone kena sira anggo paugeran adek-adeking uripmu nggone manembah marang Gusti kang akarya jagat. Inggih Kukulun. Andadosaken bingahing manah kula Kukulun sak sampunipun paduka Kukulun. Nedya maringaken nugraha dhumateng jasad kula ingkang sinebat pustaka Jamus Kalimasada. Puntadewa wonten dawuh. Tak rasa tak kira kalamun sadurunge sira wis kedurungan jimat Jamus Kalimasada kowe ora bakal keblandang marang kemaksiatan wujuding kesukan dadu. Anane sira keblandang kesukan dadu karana sira durung kedurungan jimat Jamus Kalimasada. Mula nganti tuwuh tandha pitakon, Puntadewa ku duweni pusaka jimat Jamus Kalimasada. Kapan nggone antuk? Ayo dina iki kulup meningna ciptamu menepna rasamu. Jimat Jamus Kalimasada bakal tak panjingake ana angganira kulup. Puntadewa wonten dawuh Kukulun. Nah, sakwise jimat Jamus Kalimasada ingkang mawa cahya iki mau wis manunggal marang angganira kulup. Aja kendhat ya nggih nggonmu manembah kelawan Gusti kang paring gesang sing paring urip marang jeneng sira kelawan utusane. Ya Saimbang Nur Cahya. Kawulun muni nggih Kukulun. Nah, mula kang saka iku minangka dadi adek-adeking uripira anggonira ngayomi nentremake marang kahanan. Mbok menawa kalamunta sira bisa bali ngenyam kanikmataning keprabon, jimat Jamus Kalimasada anggonen adek-adeking uripmu sarta jati dirimu nggonira manembah. Inggih Kukulun. Nedya kula istaken dawuh paduka Kukulun Saimbang Bathara Darma. Wis nggih wengakno awak kasuwargan ulun uga bakal manuksma marang angganira.
Gurining sun mesti kengat yuwa sira manggung duka sapanenta dasira kang trumanggung wigana baya Gusti Satan welas nuwun pingayang manah kula tanpa pindhan sak sampunipun paduka sinuwun nampi nugraha peparingipun pukulun Sang Hyang Bathara Darma Dewaning sesanggeman. Yayi Drupadi yo ora liwat pamundhuting pun Kakang aja kendhat-kendhat nggone melu mbiyantu. Nenuwun marang purbaning Gusti ya Yayi. Kawula nuwun inggih sinuwun. Ayo nutukake nggone tarak brata ngeningake cipta. Muga-muga Lestari Widodо pun Kakang antuk adek-adeking urip ya jati dirining Puntadewa. Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana ladalah ketemu papan dununge sing aran Puntadewa pambayuning Pandhawa anak Prabu Pandhu Dewanata aja kaget aku mungsuh bebuyutan. Bapakku mati sing materi bapakmu mula genti kowe matimu kudu saka aku. Aspadakno aku iki margane patimu kowe Uma kaki padha dipun eling ming pututurengong sira uga satriya arane kudu anteng jatmika ing budi ruruh sarta wasis wah jlamprok wonten timbalan iki ngadhawuh Kang Mas kowe krungu apa ora nang mungsuh sumbar iki mau inggih kula mireng piyambak wonten mengsah ingkang angancam dumateng sugengipun Kang Mas Puntadewa ya aku ya krungu